Wonten kakung pinaringan wijian tirta kang wening. Tirta ing mriku sampun hamastani kanthi weninging rasa weninging penggalih. Ugi kawis para putra penganten putri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya robbal alamin. Lah sedulur, kali ini Pak D masih di Desa Siwalan, Kecamatan Larak, Kabupaten Ponorogo, yang mana di tempat keluarga Bapak Komarudin dan Ibu Salbiati sedang mengadakan hajatan, yaitu prosesi temu manten sekaligus ngunduh mantu, yang mana putra beliau dan putri beliau Mbak Anggun menikah dengan Mas Alpian, dilanjutkan dengan ngunduh manten Mas Anggis dengan Mbak Restu. Bagaimana kemeriahannya dan keseruan video kali ini? Ikuti terus videonya. Sumangga.
sing anggolo sahabat sing jomas keparengan wujuding sekar ati manca warna kayu klebu dewa daru jaya daru kalpataru nyuwun kersane Gusti Kakor Bengkrat pindhane kadya trokal keparang biasa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
suaraning pradonga tanyayah gamelan loka nanta pangalining widuwati pindhane kadya cantuka kang moyo ing saklebeting warih candrane tumapak ing padha dumawahe kodrat saking ngersaning Gusti Kang Maha Kuwasa nalika semono sipating Gusti kang sifat jalu arsa nampi wanita ingkang sedya netepi jejering kagesang mancik alaming madya putra temanten kakung kawistara gagah pideksa pengawak buaya tejo dedeg wringin sungsang pengawakan kulit kuning ngemu giring gagahan jentara lampun tinoning jaman purwa pindha panengah manipun keparengan tepi darmaning sepuh manjing wonten ing saluhuring pasangan sarta linambaran pupus ron pisang raja tetela wis pinesti dadi pasanganira lampun to kang sajuga jejer priya kang sawiji jejer putri lampun to wis manunggal tekate bisa manunggal cipta rasa budi mewah karsanira ugi mangke kawistara putra temanten kakung pinaringan wiji tirta kang wening tirta ing mriku sampun hamastani kanthi weninging rasa weninging penggalih ugi kawistara putra penganten putri umpul-umpulan sekar adi manca warna ya gota ingkang kathah sinebut kembar mayang kembang sewu caruk sawiji rinakit dening Bathari Supraba dene kang kepareng ngutus yang Guru Nata kasebatan temadados goreng suwasana jangkep batan wonten ingkang katalumpen syarat lan sarana dawuhing putra temanten ing mangke kawistara putra temanten saribit pinaringan unjukan ingkang wonten ing Kendhi Pratala tirta kang suci tirta kang wening kanthi pangajab daya pangalembana ing mangke temahan wis kepareng paripurna jinaken rama mewah ibune nyikep kang konang sindur kang warna abang putih ya bandira Bulanata lampun to anut jaman purwa sinebut jaman pewayangan tan perbeda dumadi saking cupu Manik Astagita saha cupu Mandalika dening ngaturaken sugeng siang wilujeng rawuh kunjuk dumateng sagung para tamu pandherek temanten ingkang kepareng wijil saking Lumpang sepisan malih nyuwun pangapunten kunjuk dumateng sagung para tamu kok bilih pemunden Bapak Komarudin mewah ibu boten saged nganampi rawuh panjenengan setunggal Bapak setunggal pramila saking punika sepisan malih mugi sekecahaken pinarak lenggah kanthi suka mardika jroning punggalih
Bapak Ander marakan sami siniwata ugi wonten titik kalodhangan siang sonten punika kemudian Bapak Komarudin ugi keparenga kundu mantu wisudan tali dharma. Iki sing setunggal nggih sampun rawuh. Nggih. Saking mriku napa saking mriki? Oh, sakniki kira setunggal Andre, setunggal kas ngoten dadi nggih. Dadi kuwaku. Mak mumpung sisa mumpete. Gua pasti terus gimana. Raja Muda Prabu Klata Sewandana ingkang wis kepareng kagungan pepatih kang gul agune yuda kang sinebut Pujangga Aton. Ingkang kepareng derekaken jengkale putra Paten Sari bin Suwandra saking Rama ewang ibu nira.
prayitna den ngati-ati yo nggih pangestumu tak tampa liwat mung tiba sepadha-padha tak palang puja mantra puji astuti rahayu kang padha tinemu yo nggih kepara sungkema marang bapakmu bocah bagus. Kanjeng Rama sungkem kula katur Kanjeng Rama nggih pangestumu tak tampa pawelinging wong tuwa prayitna den ngati-ati tumindak kang becik tumindak kang utama dene ana tumindake wong tuamu kang kurang prayoga nggih ing kono aja mbok tuladha tumindake wong tuamu kang becik tumindake wong tuamu kang utama. Wis pakaten dawuh panjenengan Kanjeng Rama jimat pepunden kula kono-kono. Ing mangke kawis Sara putra temanten Sarimbit. Kok muajak ta, Bos? Ora takone Mas musuhan. Agus Anggis dalasane Mas Anwara. Ingkang kemareng sowan kersaning Rama mewah Ibu Nira ingkang kemareng mijil saking Jogja Kecamatan Parangtritis Kabupaten Gombe. Sepertinya untuk video kita tentang prosesi temu manten dan unduh mantu di kediaman Bapak Komarudin harus kita tutup sampai di sini dulu. Sementara tentang keseruan rewang di dapur silahkan cek di video sebelumnya. Dengan ini admin juga mengucapkan kepada kedua pasang mempelai mudah-mudahan menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warohmah. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.